Bismillahirrahmanirrahim. Husnudoni utawi bagusnya penyono, husnudoni adapun bagusnya sangkaan iku matlubun kang den puri, iku matlubun yang dituntut walau bil asi senajan kelawan wong kang durhaka, walau bil asi senajan kelawan orang yang maksiat, hatta yutlaba sehingga ento den puri, hatta yutlaba sehingga dituntut apa husnudoni bagusnya penyono, apa husnudoni bagusnya sangkaan fi mas'alatin ing dalam masalah, fi mas'alatin di dalam masalah fikhiyatin kang bangsa fikih, fikhiyatin yang berbangsa fikih, haitu ya gulu ing dalam sekirane ngucap sopo sohibu Sofwati Zubadi wong kang anduweni kitab Sofwati Zubad ai Ibnu Ruslan, ai Ibnu Ruslan, wa in tanah nahalan lamun dehem, wa in tanah nahalan lamun dehem sopoal imamu imam, sopoal imamu imam, fabada'a nuli bertelo, fabada'a nuli nampak kemudian jelas opo harfani dua huruf, opo harfani dua huruf, yo fal aula mongko utawi kang luwih utama, fal aula maka adapun yang lebih utama iku dawamun tidak langgenge manuten iman, iku dawamun iktidai langgenge manuten iman, ai idza tanah naha ing dalem nalikane ndehem, idza tanah naha tegese ing dalem nalikane ndehem sapa imamu imam, wa dhaharolan bertela dan nampak minhu saking tanah naha, minhu saking tanah naha opo harfani dua huruf, opo harfani dua huruf, yo fal aula mongko utawi kang luwih utama, fal aula mongko utawi kang luwih utama lil makmumi kedue makmum, lil makmumi kedue makmum iku dawamun iktidai langgenge manut ing imam, iku dawamun iktidai tetap mengikut kepada imam, muqtadidan hale wong kang ngiktikotake, muqtadidan hale wong kang yakinkan, meyakinkan hamlan kang nanggungake, hamlan yang menanggungkan ala anahu ing atase sak temene imam, ala anahu ing atase sesungguhnya imam iku tanah nahan dehem sopo imam, iku tanah nahan dehem sopo imam, dehem diungkering sebab udur, diungkering sebab ujur. Al hikayatu utawi cerita kisah al-sabi'atu kang kaping 7 yang ketujuh iku fikarohiyati sholati tetep ing dalam jelasake dan makruhake sholat, dimakruhkannya sholat fil awqati ing dalam pira-pira waktu, fil awqati di dalam beberapa waktu al makruhati kang den makruhake, al makruhati pira-pira kang den makruhake, yuhka den ceritake, yuhka diceritakan opo ana ahadan sak temene wong suwiji, opo anak ahadan sak temene wong siji iku aroda ngarepake sapa ahad, iku aroda ngarepake sapa ahad, menghendaki ayu solia ingin to salat sapa ahad, ayu solia ingin to salat sapa ahad, salat nafilatan ing salat sunnah, nafilatan ing salat sunnah ba'da salatil fajri ing dalem sawise salat subuh, ba'da salatil fajri setelah salat subuh, fa'angkaro mongko ngingkari, fa'angkaro mongko nuli ngingkari alaihi atase ahad, kemudian mengingkari sopo Sa'idu Nul Musayyib, Sa'id ibnu Musayyib au Ibrahim bin Adham, falam yantahi mongko nuli ora marini sopo ahad, falam yantahi mongko nuli tidak menyudahi sopo ahad, tidak memberhentikan, faqala mongko nuli ngucap sopo Sa'id au Ibrahim, faqala mongko nuli ngucap sapa Sa'id au Ibrahim, yu'atibuka bakal nyiksa ka ing sira, yu'atibuka bakal menyiksa ka ing sira sinten Allahu Allah, sinten Allahu Allah ala hadhihi sholati ngatasé iki kila salat, ala hadhihi sholati ngatasé iki kila salat. Qala ngucap sapa ahad, qala ngucap sapa ahad,
adibuni ana to nyiksoni ing ingsun, adibuni ana to nyiksoni ing ingsun. Apakah saya disiksa sapa Allah ala sholati ngatasi sholat, ala sholati ngatasi sholat. Qala jawab sapa Sa'id au Ibrahim, qala jawab sapa Sa'id au Ibrahim, la tidak, walakin mu'adzibuka akan tetapi nyiksa sinten Allah ka ing sira, walakin mu'adzibuka akan tetapi nyiksa sinten Allah ka ing sira, ala mukhalafati sunnati ngatasi mulayani sunnah, ala mukhalafati sunnani ngatasi mulayani sunnah. Al-hikayatu utawi cerita minatu kang kaping 8, minatu kang kaping 8 iku fi mas'alatil khusyu'i tetep ing dalem jelasake masalah khusyuk, iku fi mas'alatil khusyu'i menjelaskan masalah khusyuk. Al-hikayatu utawi cerita al-ula kang awal iku balaguna tumekona ing ingsun, iku balaguna sampai kepadaku opo ana rajulan sak temene wong lanang, iku ana opo ana rajulan sak temene wong lanang, iku jaa sowan sapa rajul, iku jaa sowan sapa rajul mendatangi ila Abi Hanifah maring Imam Abu Hanifah, ila Abi Hanifah maring Imam Abi Hanifah. Fasyakanu liwadul sapa rajul, fasyakanu li mengadu sapa rajul, mengadu lahu maring Abi Hanifah, lahu maring Abi Hanifah annahu ing sak temene rajul, annahu ing sak temene rajul iku dafana mendem sapa rajul, iku dafana menguburkan sapa rajul malan ing bondo, malan ing hatta fi maudiin ing dalem panggonan suwiji, fi maudiin di suatu tempat, walayat kurulan ora eling sapa rajul, walayat kuru dan tidak ingat sapa rajul au maudia ing panggonan, al maudia ing panggonan. Fakola mongko nuli dawuh sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah, laisa ora ono, laisa ora ono apa hada iki syaka, laisa ora ono apa hada iki syaka iku fikhan fiqih, iku fikhan fiqih. Jadi yang kamu adukan kepada saya itu bukanlah masalah fikih. Fahtalu mongko nuling reka sapa ingsun, fahtalu mongko merekayasa sapa ingsun, merekayasa laka maring sira, laka maring sira fihi ing dalem da, fihi ing dalem da. Walakinil hab akan tetapi ne budalo sapa sira, walakinil hab akan tetapi ne budalo sapa sira, yo fasoli mongko nuli salat sapa sira, fasoli nuli salat sapa sira alailata ing dalem wengi, ila alailata ing dalem wengi ilal ghadati tumeka maring isu, ilal ghadati sampai pagi. Yo fa innaka mongko sak temene sira, fa innaka mongko sesungguhnya engkau iku satad kuruhu bakal eling sapa sira ing maudi, iku satad kuruhu bakal ingat sapa sira ing maudi, insyaallah mengersake sinten Allah Ta'ala. Fa fa'ala mongko nuli agawe sapa ar-rajulu wong lanang, fa fa'ala nuli agawe sapa ar-rajulu wong lanang, dalika ing mongkono-mongkono salat, dalika ing mongkono-mongkono salat, walam yamdilan ora lewat, walam yamdilan ora lewat apa illa aqallu angin perkara kang sedikit, apa illa aqallu angin perkara kang sedikit min rubu'il laili, saking 1/4 wengi, min rubu'il laili dari 1/4 malam. Hatta zakaro singgo eling sapa rajul, hatta zakaro singgo ingat sapa rajul al maudia ing panggonan mendem, al maudia ing tempat dikuburkannya mal. Faja'a mongko nuli sowan sapa rajul, faja'a mongko nuli sowan sapa rajul mendatangi ila Abi Hanifah maring Imam Abu Hanifah, ila Abi Hanifah maring Imam Abu Hanifah, fa akhbarahu mongko nyeritani sapa rajul ing Abi Hanifah, fa akhbarahu mongko menceritakan sapa rajul ing Abi Hanifah, faqala nuli dawuh sapa Abu Hanifah, faqala mongko nuli dawuh sapa Abu Hanifah, qad alimtu teman-teman wis ngerti sapa ingsun, qad alimtu teman-teman telah mengetahui sapa ingsun, anna syaitana ing sak temene syaitan, anna syaitana ing sesungguhnya syaitan ikulah yada'uka ora ninggal sapa syaitan ka ing sira, ikulah yada'uka tidak meninggalkan sapa syaitan ka ing sira,
tusolli hale salat sapa sira tusolli hale salat sapa sira hatta tadhkura singgo ento eling sapa sira hatta tadhkura singgo ingat sapa sira fahalla asmanta mongko ana to nyempurnakno sapa sira fahalla asmanta mongko ana to nyempurnakno sapa sira syukron krono syukur lillahi maring Allah azza wa jalla. Al hikayatu utawi cerita ataniyatu kang kaping pindho iku khotoro terbesit libatihim kedua sebagian nas apa khotirul maksiati kerentek nglakoni maksiat apa khotirul maksiati terbesit melakukan maksiat wa huwa hale utawi ba'dun sedangkan dia iku fi sholati ing dalam salat fas wadda mongko menjadi hitam apa jami ubadani kabehane badane ba'dun wa baqiyanan isi tetep wa baqiyan masih tersisa mudatan ing dalam mongso kadarika hale kaya mengkono faswadda hatta tasyafa'a singgo yen to amrih tulung sapa ba'dun fi ba'dil muhaqqiqina ing dalam sebagiane pira-pira wong kang ahli tahqiq fi ba'dil muhaqqiqina ing dalam sebagiane pira-pira wong kang ahli tahqiq. Al-hikayatu utawi cerita al-thalithatu kang kaping 3 iku marrotan ing dalam suwiji mongso salat sapa Syekh Umar Bamahromah makmuman hale dadi makmuman menjadi makmum wal imamulan hale utawi imam hale utawi imam iku ibnuhu anak lanange Syekh Umar rupane al-faqihu faqih Abdullah bin Umar Bamahromah walamma tamat lan ing dalem semangsane sempurna apa as-sholatu sholat kala ngucap sapa Syekh Umar lahu maring ibnuhu ing ucapan ya waladi wahai anak lanang ingsun ro'aituka ningali sapa ingsun ka ing sira ro'aituka melihat sapa ingsun ka ing sira kulluka yos kabehane sira ka aku melihat engkau daman ing darah kala ngucap sapa ibnuhu lahu maring Syekh Umar ini sak temene ingsun iku istahdartu nekaake sapa ingsun mas'alatan ing masalah siji mimma sa'ilil haidi saking pira-pira masalah haid fi sholati ing dalam salat al-hikayatu utawi cerita ar-rabi'atu kang kaping 4 iku al-Habib Ahmad bin Umar al-Hindwani utawi Habib Ahmad bin Umar al-Hindwani iku kana ana sapa Habib iku yuhifu nggelisake sapa Habib mempercepat sapa Habib as-sholata ing salat fasu ila mengko den takoni sapa Habib maka ditanya sapa Habib andalika saking mengkono yuhibbu faqala nulidahu sapa Habib minaladzati mergo saking enak lantaran saking enak rupane allati ladzat ajiduha kang nemu sapa ingsun ha ing ladzat fi sholati ing dalam salat akhafu wedi sapa ingsun takut sapa ingsun ayas bikoni ya ing yen dingini ing ingsun apa khurujul mani metune mani al hikayatu utawi cerita
At-tasi'atu kang kaping 9 iku fi mas'alati taklimi tetep ing dalem jelasake taklim ngetokake kuku memotong kuku ru'ya den critakake opo nal haj sak temene Ibnu Haj menawa iku hamma nejo sapa Ibnu Haj bikosi atfa al-dhafirihi kelawan ngetoki pira-pira kukune Ibnu Haj bikosi al-dhafirihi kelawan memotong kukunya Ibnu Haj yaumal arbi'i ing dalam dina Rabu yaumal arbi'i ing dalam hari Rabu fadza karo mongko nuli eling sapa Ibnu Haj fadza karo mongko nuli ingat sapa Ibnu Haj ingat al-hadis ing hadis al-warida kang tumeka apa hadis al-warida kang sampai apa hadis finnahyi ing dalam nyegah atau larangan anhu saking kosi al-dhafirihi aili annahu tegese rono sak temene kosi al-dhafirihi iku yurisu nekaake apa kosi al-dhafirihi mendatangkan al-barosa ing belang atau penyakit kusta al-barosa ing penyakit kusta kama koyo keterangan waroda kang tumeka apa ma waroda yang sampai apa ma fatarukahu mongko ninggal sapa Ibnu Haj hu ing kosi al-dhafirihi fatarukahu mongko nuli ninggal sapa Ibnu Haj hu ing kosi al-dhafirihi sumaro'a nuli yakinake sapa Ibnu Haj sumaro'a kemudian meyakinkan sapa Ibnu Haj annadzalika ing sak temene mengkono nahyun annadzalika ing sak temene mengkono nahyun larangan tadi iku sunnatun tindakan atau sunnah hadiratun kang teko walam yasihalan ora sohe walam yasiha dan tidak sohe indahu ing dalam mungguhe Ibnu Haj indahu menurut Ibnu Haj opo hadise sunnah opo hadise sunnah fakos waha mongko nuli ngetok sapa Ibnu Haj ha ing al-dhafir fakos waha mongko nuli ngetok sapa Ibnu Haj ha ing al-dhafir kemudian memotong sapa Ibnu Haj ha ing al-dhafir falahiko mongko ngenani hu ing Ibnu Haj falahiko hu mongko nuli ngenani hu ing Ibnu Haj opo al-barosu penyakit kusta faro'a mongko nuli ningali sapa Ibnu Haj an-nabi sallallahu alaihi wasallam dalam turune Ibnu Haj fi manamihi di dalam tidurnya Ibnu Haj faqala nuli dawuh sinten nabi alam tasma ana ta durung krungu sapa sira apakah engkau belum mendengar nahyi ing panyegah ingsun nahyi ing larangan ingsun andalika saking mengkono-mengkono kosi al-dhafirihi faqala mongko nuli ngucap sapa Ibnu Haj ya Rasulullah wahai Rasulullah lam yasiha tidak sah indi ing dalem sanding ingsun apa al-hadisu hadis angka saking panjenengan kala dawuh sinten nabi faqala nuli dawuh sapa nabi kana ana apa kelakuan iku yakfika nyukupi ka ing sira apa antas ma'aye tawrumu sapa sira summa masahanuli musab kanjeng nabi mengusap sapa kanjeng nabi mengusap biadihi kelawan tangane kanjeng nabi ala badanihi ngatasi badane Ibnu Haj fazala mongko ilang opo al-barosu penyakit kusta penyakit belang atau kusta jami'an halis kabehane al-hikayatu utawi cerita al-asyiratu kakaping 10 wallahu a'lam.
Bisa.